panitia niku mular. Ya Allah, sing gonceng pinter ya kaya Daniyo sing digonceng. Ngoten iki kali mular ditutupi. Daniyo lak kuncut jela. Mamulani sak kuculuk-kuculukane pokoke gantung nduk kiai lho kan. Dadi NU. Insyaallah oleh barokah kiai. Pun boten suwe-suwe niku mawon. Mulane kula matur malih para santri putra-putri, muga-muga dadi minas solihin. Solihat. Nek kemanten boten usah kata-kata. Kula benih esuk niku waliman. Manten niku kadang-kadang sing lanang ganteng sing wedok elek. Kadang-kadang sing wedok ayu sing lanang elek. Kadang-kadang niku elek karo. Loh, wong kula waliman ana manten elek karo nggih bungah. Ya kok pinter oleh milih padha elek. Lah nek kaya ngeten iki wae kula yakin si lanang ganteng si wedok ayu. Wong Jawa nek ngarani tumbu oleh tutup, bantal oleh guling. Jare alesane dene ngomong krana si wedok ayu si lanang ganteng rintik-rintik hujan gerimis. Supaya enggak basah pakailah payung. Istrinya cantik suami manis supaya enggak gelisah teruslah bersambung. Hadirin, lolek semer-semer sodok ngeten iki hati niki marem. Kula biyen anu Gus kepingin mondok nggih pun pireng tetepan tengen. Tapi saking gak duwe ning kula mlampah. Nggih, dateng pondok Gus Mus niku. Lagi mboten adik jam Gus, wis kadek waktu sing penting teko kula. Nggih. Nyampe kula teng gerdu Batara Desa niku anggrek bocah ndi Mojokerto arep nyapa pengen mondok numpak opo melampah wis gak usah ngono nang lae ja mondok ngadene kok gak usah mondok teng gene Jolso namung sedalu. Jelah kula niki dilus-lus kali Hadrotisyeh Mbak Yai Romli. Wis gade mondok gade ngaji muruk hai. Kacung Mbak Yai musadat nge ngonton. Wis gade ngaji muruk hai. Loh ejong. Lajeng kula peksa Gus mondok dateng Kemayan kidule ploso. Mondok tengriku nggih, Yai Abdullah Munim Hadrotisyeh. Kula niki ditata, kowe kudu nang kelas kene, nggih. Alhamdulillah, setahun dunggahno ping 5. Ya benang mulih tak ireng ngoten kula niki, ora mangsa ngoten. Tibake gak sekolah gak ngaji niku penuh ngoten. Nek maca kitab gak kuatir salah wong ngajeni gak iso. Cuma sing kula inget-inget kula niki didhawuhi Rama Yai. Ngene lho ya. Biyen niku enek critane bocah mondok. Suwene 15 tahun. 15 tahun niku nggo pondok kapan diworo alif, diworo Fatihah ngalih nang Alif Lam Mim. Fatihah ga iso maca. Diworo Quran sampe khatam blas ga iso maca. Iku duduk bocah bodol ya iku bocah meter. Bareng wis 15 tahun sowan nang Rama Yai. Yai, iya. Kula tak mantuk mawon. Blenger kok pondok. Suwun sewu Yai 15 tahun niku mboten blenger. Anya apa mulih? Mboten gadah kanca.
kanca kula niku cilik-cilik. Lek nyeluk kula mesti nyeluk Kang, kula niki diceluk Mbah. Lah mule nyapel nggih nyambut damel. Nganuta karo aku nggih kula dherekaken matur nuwun. Kowe kudu neng kene tak mepenggawe yen sing istiqomah. Nggih, ya. Kowe ngerti aku lek bengi ngaji rutin nang daerah-daerah. Iya, tumpak aku sepeda pancal. Berhubung aku wis munduri tuwa, aku gak tapek kelar mancal sepeda. Nek ngaji rutin aku gonceng. Matur nuwun Yai, matur nuwun. Gonceng Yai pendalu. Bareng pun enten 6 sasi sowan. Yai, apa? Kula niki kene napa ya? Lambul aku kene apa? Ngeten lho Yai, kula diwuruk ngaji mboten saged nrimo joke gonceng panjenengan niki lho Yai. Napa Quran sing panjenengan waos sak maknane kula apal. Hadis sing panjenengan waos ngastri pundi mawon sak maknane kula apal. Napa sing panjenengan dawuhaken dodho kula niki enten rekamane lengkap. Dawe yai yaiku sing diarani futuh. Atimu dibuka karo Allah Subhanahu wa taala. Nuwun sewu yai. Umpama jenengan enten panggenan kok mboten saged rawuh, insyaallah kula saged ganteni. Lho yai kok ngendika? Ngene lho ya. Iki gambaran mawon Gus nggih. Aku kok pengen ngaji nang gone Yai Marzuki Mustamar. Damel conto mawon. Wong kuno iku kenal karo jenengku tapi gak paham karo pawonganku. Nggih Yai. Lah engko pengen lek ngaji rono. Awakmu tak gonceng. Tes pundi Yai? Lho aja tes pundi. Iki awakmu tak latih pertama kali. Kue kudu gelem. Kue pengen tak gonceng. Napa ya? Jenengan biasae cobaan serbanan. Lah iya, cobaku serbanku nggonen, sarungmu klambimu sandalmu tanggo, kue tak gonceng. Kudu nganut nggih nderek ya. Mbahsan digonceng kali ya, dugi ngene pengajian sing dikerubung tiang sing digonceng ta sing gonceng. Sing digonceng gak tau dikerubung wong, gak tau disalami wong keringet ning drumus. Atine muni, wah ngene rasane dadi yai nyar-nyaran. Untung panitiane pinter. Leminara akhir niku dijejer kali Romo Yai. Kok kira-kira ado nyonyor. Diluk-diluk Yai dawuh, golek jenengku disebut karo protokol kuwi sing munggah pangestune Yai. Lha niki pangestune. Mboten matur nggih, pangestune Yai. Terus ngaten. Bahasan asmane Yai disebut sing ten podium santrine. Sak monten sing diarani foto ridane Romo Yai. Wole ngaji pokji kali Yai. Sing gak kenal niku mantuk-mantuk, hebat ngajine. Sing kenal godeg-godeg. Sing kenal godeg-godeg. Rumah saku nek Yai jenenge iku ya wis sepuh. Lah iki jek enom. Tanggane jawab gak tepak. Anjene Yai ya ngono kadang tuwek kadang enom. Iki jaga anak Yai pelucu ini. Basan ngoten. Pun selesai binarak jejer kali Yai. Panitia sowan kali metolampiran. Pun sewu Gus. Niki ten kampung mriki enten Pak
kunuzul masail katai kangsa. Cuma bahsul masail niki dereng saged tuntas pompong panjenengan ngaji teng ngriki. Dadi niki nyuwun panjenengan tuntasaken. Biasane gak iso maca. Pundi bahsul masail diaturno. Iso maca. Nomor 1 atine muni. Wah, gak iso. Wong aja nek gak iso. Sampai teko nomor 5 gak iso. Lho niki peringatan. Uang niku lek gak iso kok rumangsa gak iso. Gak bakal kepreset, tur bakal dadi wong iso. Siji mbek wong iku gak iso dadak rumangsa iso. Sosok geblak nang tengah dalan. Enten pepasan barang siapa yang merasa puas, hanya disitulah pengetahuannya akan terbatas. Iling-iling senden datang ulama niku hebat. Dibae cerita dan sewu mas bahsul masail gangsal niki nek nurut kula niki bahsul masail sing gampang-gampang. Mungkin mawon nek enten sing angel kula sing jawab. Nek sing gampang-gampang niki cukup sing gonceng kula. Duwe sende dan ulama di kueco kan lagi. Kamu lagi jenengan di senden terus kakak tinggi ngaji senden gitu kan. Karena kayak ngoten matur, duwe sewu niki panjenengan paringi jawaban. Ya ini ngendika nggih Gus, diceluk Gus kudu mlayu. Lajeng cerita yai nuwun sewu derek. Kula niki nepati napa sing dadi rembake Gus, kapure jawab masail gangsal niki. Pindah jawab ngeten kitab niki sampai teko nomor 5. Ingrehne wong kemalan ilingan oleh putuh podo karo ngaji kitab 5 salungguran. Panitia niku mular. Ya Allah, sing gonceng pinter e kaya ngono. Dani yo sing digonceng. Ngoten iki kale mular didudube. Dani yo lak kucing. Mangulani sak kuciluk-kucilukane pokoke gantung nduk Kiai kan. Jadi NU. Insyaallah oleh barokah Kiai. Pun mboten suwe-suwe niku mawon. Mulane kula matur malih para santri putra-putri, muga-muga dadi minas solihin. Solihat. Nek kemanten mboten usah kata-kata. Kula benih isuk niku waliman. Manten niku kadang-kadang sing lanang ganteng sing wedok elek. Kadang-kadang sing wedok ayu sing lanang elek. Kadang-kadang niku elek karo. Loh, wong kula waliman ana manten elek karo nggih bungah. Ya kok pinter oleh milih padha eleke. Karena itu yang ngerti kewau kalau yakin si lanang ganteng si wedok ayu wong Jawa yang ngarani tumbuh oleh tutup bantal oleh guling jari alisan ini yang ngomong krono si wedok ayu si lanang ganteng rintik-rintik hujan gerimis supaya enggak basah pakailah payung istrinya cantik suami manis supaya enggak gelisah teruslah bersambung. Ojo kaya wong loro ati. Siapa bilang baju gak basah? Hujan gerimis tak kunjung terang. Siapa bilang aku gak susah? Pacar yang manis diserobot orang.
Welane kula pesen ten kemanten loro titik tok daun pinang di atas payung, kain sutra di dalam peti, putusnya benang bisa disambung, putusnya cinta dibawa mati. Alhamdulillah, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.